Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Mardia Putri Pradana saking kelas 12 BDP kali. Badhe ngedaraken babagan tembang pangkur. Ingkang kaping setunggal makna tembang pangkur. Tembang pangkur saking tembung mungkur ingkang gadah teges mungkuri utawa nyingkiri hawa nafsu lan angkara murka. Ingkang kaping kalih yaiku babagan paugeran utawa patokane tembang pangkur. Tembang pangkur gadah pitung gatra ingkang menika 8A 11I 8U 7A 12U 8A 8I. Ingkang kaping 3 yaiku watake tembang pangkur. Watake tembang pangkur menika madhep mantep, nesu, banter, lan cocok kangge ngandharake pitutur katresnanan lan cerita nyata. Teng mriki kula sampun damel tuladhane tembang pangkur kangge tema pendidikan. Ya bocah padha sekolah, mulane padha sinau awit siki, bukune tinggal sinau, ya padha rajin maca, supaya bisa kanggo golek ilmu kanggo masa depan, uga aja lali ngaji. Cekap semanten atur kula mbok bilih wonten kelepatan kula aturaken pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.